aku takon pakaryan kang tak pasake marang kowe. Jogor tapel lan sing kabupaten Magemuk. Ati kula. Sedaya pakaryan ingkang kajiban dhateng kawula sampun kula ajeng. Kula ugi sampun nyawaken sedaya prajurit. Kepile sawani-wani dipun kersakaken kalih kanjeng Adipati aku sepatu. Nur Harjo Swani. Untuk pangestuni kon kang masak. Pindah terusan kula, nami sik kula pindah. Ya. Dadi kesenenge ngati pijat. Saben-saben selira ngadeg, mesti marang kok kakak. Kena kanggo tepa turada para wanita-wanita ing kadipaten Magemuk kene. Mula prayu gak mong ya, Jeng. Bali marang selira kok kakak Fatih ta bali itu. Ide paling jauh kanjeng Adipati. Aku kepingin ngomong kondo marang kakak pati lan soreng pati soreng yudho. Bagi paling jauh nopo kanjeng Adipati, nopo kanjeng Adipati. Aku ngini. Dipajen sejati nawika di kau. Wajen widatok nopo, monggo suatu yang perjalanan datang nyokot dalam koronaikan projo kanjeng Adipati. Gulku ngedio bakal. Renggang sekolah pemerintahan negara kakak tambah itu munggu sekolah penemukup kebih kakak hahaha kanjeng Adipati menarik panjangan badai merenggang saking projo negara ingin rokok sangat layu bidani sangat awet sampun kakak ulupa pedang ingkang kakak datang yang mentara nanging ingkang semua yang mentara mboten menggalakan prabilo munggu pulau sempulung kanjeng Adipati. Jadi kowe nyarujui kakak nuri iki. Kepala pojok kanjeng. Piye sore pati? Nuri iki kula ugi sarujuk sanget. Menawi kanjeng Adipati badhe bali roko teng tanah. Lan kula badhe ngilangi ngatos ugi tetangi petri ingkang kukasar. Senat jatuh ados dem teng amon-amon. Kula wujute kanjeng Adipati. Iya. Kasunyatan kowe semono gedhe pasti aku marang aku. Oh, iya. Wajah kopi. Wajah lugu, usik kulo kanjeng. Nabi wajah kanjeng kanjeng kesakan. Lo saga biantu kanjeng. Ya. Kamar muncul kan? Iya, iya cerita saya. Panjenengan keluar tuh yang mana? Bila panjenengan sakit terus Adipati menikah, inji awet tahun cak sana ini pun kanjeng sultan aku mata. Yang bapui pun kakang orang lali jajan. Orang lali. Ramiro. Kang Mas Adipati, kula atur ngurungaken niat anggenipun badhe mbaleros. Lho, ngurungake. Gon pun nedya bakal rekan saka pemerintahan Mataram kuwi. Wis tak itung kan iki kok. Kuwi bakal kang kabuktene para kawula. Para praja kebu kowe ya. Kok kertas Kang Mas. Nanging Kang Mas kedahe pun. Bila prajurit Mataram nika kathah wicalanipun. Sopo Pak Gamanya, engkang mongko prajurit Magemuk namung sekedhik ucalanipun kula mesti aken Magemuk tentu badhe rebut lan kuasa. Aku ora mawas loro praja kawula ingkang kamu putra yo ora nyatu jingaranku tegak sampun lagi rantai kalau ku kowe rantai ya. Oh kula sampun nyemotaken Kang Mas. Menawi Kang Mas tetep badhe kuwal jeneng Mataram. Kula mboten melu cawe-cawe perkawis menika. Yen perlu kula sutek mapan ing Kadipaten Magemuk. Sampun. Jadi toh, opo sih jadi ke satu. Kan jenak cepat. Monggo. Jenaus ingkar garo mekaten. Dipun lajengaken. Ingkang roko sedio. Bilo ngatok teten yang gede kampung kasar. Yuk pakar. Mulai Kang Tuan. Thank you.
jadi wonten ing tapel wates Kabupaten Madiun. Kula nampi nawala. Nawala. Ingkang dipun panaken saking katabian. Pramila semoga kula aturaken dening Kanjeng Bupati. Kula kangge aturna. Thank you.
Ayo, berumahmu toh. Aku lempok rakyat yang berwis bisa langkai hakimu. Oh, kelakon cacau. Ayo. Apa sih dadi karepmu? Aku bakal nguyung. Astrano. Yo, iso tak ukuri yo. Yo tambah itu. Bodhit, tungguri. Turun tambah itu. Saiki karepmu kandhek kowe wis mutule bayangku. Saiki perkara ini dadi atur ini batang. Yeah.
Patugo kakang Patih Singoranu tak kendakan sepunjo ake rasa syukur marang Gusti kang kawasa karana akeh nikmat kang wis dinabar marang praja Mataram kalbu jeneng ingsun lan uga kakang Patih Singoranu apa dene para kawula ing Mataram sabar jure kakang Patih Singoranu kepiye kabaring para nayaka praja ana ing Mataram apa tansah sumuyu tansah setya tunggu marang cilik Sultan Agung Hanyokrokusumo iya, para tunggu sedaya pakarya ingkang baju dumateng kula sedaya para nayaka pandhutuk kula kawontenan sumuyun sumungkep wonten persoalan ingkang sinuwun Sultan Agung Hanyokrokusumo. Ya, dadekake dinaing rasaku. Nanging ature kakang Patih Singoranu mau lak ya ora mung kanggo ulas-ulas karena ditimbali marang Ratu Gustine. Nggih, leres. Kawula menawi sinuwun piyambak badhe medhak titip pepawonten para kawula ing pasar. Estu boten badhe ojo pegah-pegah lelono marang karang pradesan ingkang saperlu namuro marang poro kawulo petakono marang kawula ingsun jalaran ingsun duwe rasa wedi ojo-ojo nganti Sultan Agung kang jumeneng ana ing Mataram sinengkaake laluhur orang ndadekake moyo harjane kawulaku nanging malah ndadekake sansayane para kawulaku kakang Patih. Nggih. Estu kula sampun ngelan wonten ing karang pradesan. Ningali para tani. Nggih, para kawula alit sedaya tansah sungguh boten badhe kicuan tetapi boten sae. Iya, iya, iya. Tak trimo banget kakang Patih Singoranu. Kepenak monggo monggo. Iki kados sampun rayu. Tumenggung sida pati. Nggih, paring dawuh. Kepiye apa padha becik anggonmu sowan ana ing ngarsane ingsun? Kita mung ditutul lampah kula. Tetep kula. Yo, yo. Dadi akeh bungae atiku sabanjure ingsun bakal ya ngedhasimo banget marang Tunggung Sidopati aku ngitayakake sakmupu marang Tunggung Sidopati kepenak manggon kulo. Kira dawuh kakang Patih Singoranu lan uga Tunggung Sidopati. Dawuh nggih. Saranane wah, ngawulo aku mengkono ono kata ingkang sepisan kudu duweni ati kang madhep mantep marang sesembahane kaping pindhone tansah setya tunggu lan bekti marang praja utawa nagara luwih-luwih marang ratu kang marintah pengkelune aja sira ngarep-arep teleleng praja utawa nagara kang isa tak tampa nanging suwalike apa sing isa tak udhakake marang prajamu lan uga negaramu kanggo bangun negara kang sakutuwe kakang Patih lan Sidopati. Kakak Patih Singoranu iki dawuh sing ana. Wis sawetara pondro iki tiyase sing ora ngrasakake kepenak tumbuh kegolan rasa jejeg. Dalaran ingsun krungu tembang lawas-lawas jaring mbok bakul kang sinambi wara
Lamerta Adipati Mahajluk ana ing Kadipaten Majemuk. Sawetara iki mus ora ngenakake pisuwaran ana ing Mataram. Iya aku ngerti. Aku dhewe ngaji ora kenyang. Ya dadi aku wis putusan kosono lan tafsir ana. Ya. Tak tunggu kabare saka tafsir ana lan kosono. Tunggu sak tawe gede. Sampun wonten kabar kabeh kawusan iku. Iya. Mulakan sampai itu tak dipaten madumung kudu dinebak mawa paprangan mulakan sampai itu.
sapa Kiai Gumara tak garuki karo kuping gawane minangka kanggo sipak kandhen kon Joko Gedhong sapa Cirebon sapa ketentang kang ana matur nuwun Pak Bapak ngaten boten negake dhateng kula Pak yo iki apa nuwun Thank you.
aku Badur Pak Bopong Jepulo Indah Tetek. Yo, sepuluh aku ikut kita nih. Tengah ini mana? Jangan. Ini aku orang alas bisa gunung rapi. Yo, Pak Kilo ini nak kuri. Sudah kau kerana terakhir. Nah itu yang kurang ajar ini. Orang tua aku. Jepul ini kebo. Jadi putrane Panjang Ratu Kidul yo opo sing diperintahke gawe Kanjeng Ratu Kidul karo dapurmu oh rangkirnya dikokor diutus marang Kanjeng Ratu Ratu ingkang sumuyo yo kenapa eling opo roing sumur gumul kang dadi ate swasana ning segara kidul panas panas yo panas kabeh panas kabeh yo ning kuwe panas nek tak gendang ora metu pancen yo saiki awak dhewe rumangsa wis opo kok dituruti yo karo kadang ibu ratu kidul yo terus kepiye opo gawe iki mau? Ayo dibulek. Yo ancen kowe utekmu banyoran koyo ngono. Utek iki nek utek kurang. Dadi karepe ning kurang aja. Yo. Wes ayo dawuh tate iki kurang aku megal ditindake. Ayo. Titik iki cap botang di sumur kumbe. Yo. Yo. Thank you.
Wiyanto Martok ini dateng kula ingkang lagi toko broto semedi malagi ini. Jadi segoro kidul bawane panas mergo anggone ingsun nesu broto piye yo yen angkono sing gedhe pangapuraku lamun kowe sing tak tindakake iki mau ndadekake sang sayange para kawula ngono iki dulya lajeng panjenengan kawula napa kanjeng sultan sampeyan diwangi. Ya, upomo iki cangkriman sanak jangto rata wala kaake nangin mestine nyai ratu wis ngerti awet balelane adipati mahaglung ing magemuk kang bakal ngraman ana ing praja Mentara mula kang sapa iku nyai ratu ing sunyuwun pambyantumu supaya iso mlari lelakon petengin projo mataram ikin nih nyai ratu. Injil kan mas sultan nanging amit kawan ini kemana kanjeng sultan iwan tulung datang panembahan ratu ingkang panembahan jalur tulung panembahan ratu ing kasultanan Cirebon lho apa nyai ratu wis ora pitaya maneh marang kasektening sultan Mataram sultan agung hanya kula kusuma kok ndadakake jalur tulung marang panembahan ratu. Boten makaten perkawisipun kanjeng sultan. Banjur kula sadah paring pambiyantu malah kawula sedaya. Nanging kanjeng kula marang panembahan ratu ingkang sanajan. Awit kepiye kok ndadak jalur tulung panembahan ratu? Amin ingkang sedaya sedaya. Salah satu dari cicoba ingkang nami Elang Sutajaya. Elang Sutajaya? Ingkang sak mangke sakit angki lantaran jenengan kanjeng sultan amargi panjenengan boten nyai ratu piyambak. Oh, dadi aku njaluk tulung marang Elang Sutajaya nyabiyantu nyirnakake adipati madhepmu ngono. Iya. Ing sun bakal ninggalake sumur mulih kene. Kok wis kesempatan kanjeng sultan. Kok wis sinau ning ing samudra kidul. Ing ala ana ing samudra kidul. Ana apa ing samudra kidul? Iwak. Nyai ratu wis kapan dirawuh panjenengan ing sun ngono. Dajane ngono ingsun asline ngono ya kapan marang nyai ratu dene wis sawetara wektu ingsun ora ketemu marang nyai ratu kok jebule suwe ora ketemu kok ngerti-ngerti kok dadi waya-waya bargane kok tambah gedhe kaya ngene nyai Thank you.
sisan ora suwe. Suwe ora ketemu. Kok ketemu pisan iki kok melok ya ora suwe. Dasar panudya sulistya ing warna turkawi nembo busana kang sarwa endah nambahi kasulistya ing kain atuk iki. Oh,
mikir. Kacau irem. Kami irem, suwale irem. Sayang setitik, kok ora ditumbah. Robo, kali bareng mulia bareng. Sayang setitik, kok burung dinikah. Coba itu ayo. Iwak kali di pangan kucing. Nyencang sapi neng we cemoro. Lawan buri aja di kancing. Kumbangi aku semoro. Apa sebabnya kok ora diubah sebab udane ra terus-terusan apa sebabnya kok durung dinikah sebab arek lanang ngenteni oleh tangga untutan ape iki sing eneng durung ya urung dipake je ya. Buah cukup, buah rambutan. Masa satu di tengah hutan. Cintaku bukan kuatan. Bagaikan paku melekat di papan. Bila elu sawone di pangan ular. Duh, aja ngaku pinter. Ireng-ireng montore kanjeng. Kanem rene tak sopirane. Ayang seneng aja mung mandeng. Golek ana ngendi omahe. Apa guna lemari kaca kalau tidak berisi kain. Apa guna bermain cinta kalau tidak berjanji? Ana lele patil-patilan matenge digoreng lengo isih cilik jawil-jawilan bareng gede ditinggal lengo ya ra yo mulu kek.
Jadi mau nih kulo. Ya aku rarap jaluk opo-opo kan
jauh lo sekopi kue-kue tape iso kali marni ngaki mata lo mandala iya mis yang ngono gak kepar ngaki orang tua gue jangan pamit iya mokok sama ngaki yang kaki mbak ibe kusuri Kamu percaya kok nyoto. Iki disikir mesti
Tidak pemerintah kota ini kok banyak. Lu duit tanggung jawab. Kapan
kemarin kok rangke tak suwangke orang itu. Menawi pulau betul pulau. Iye, menawi pulau. Nek pulak. Kakak lakukan saya yang memenuhi taman kebukaan di kong itu rumit datang.
surat-surat mengatakan lumut betul ini wonten ing tangan putri Niko Cinta. Cinta Pak. Suka saja. Ini wonten kabeh kula nak ada obat. Kebatu keberanan makin pulih. Kehatan aku.
mas malah kemalik tinggal bakal wani kamu kahutanan mataku iji kuno jual bau kumpul yang pintu ini mas iji badai kaki dono nopo kuno diret nama sipor kuno kekali nama ojo kuno kekali itu lo kuno kekali lah tapi jangan ikut yang sepon ibu terus yang ketepak akan menarik yang sepon rupuk ini ratlati yang wes pokoknya aku terus pepe kanan kue masuk kue Go!
Bumi, Pancor, Giri, Kertopuri, Sleman, Ngayogyakarta, Adiningrat, Tansak, Rahayu, Rahayu.